niki pinangka purwakaning pagelaran dalu punika saking Dharma Budaya kapiraken tetembangan memanik saya kambir dumateng sami pramila jumateng para wira Sorowati kasuwun jumeneng. Iki sugeng dalu para bapak para ibu sampai Mbak Darti iki ya. Oh iya. Iya. Rasaku tansah sumandhe rino wangi aku mong tansah ngenteni tanpa kat nyidang tetesing tresno kan satu dadi taline atiku kan tansah nandang kasmaran. Aku kang nandang broto alilanono saged mlingas sliramu taresah gendeng renteng kaya mimi tuno hatiku kang munyong halintang kambuang layo ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya para tamu ingkang sampun sami rawuh. Niki para kadang sitresna pandheten campursari Dharma Budaya wonten ing ari kadang menika sami-sami juru pangestu panjenenganipun Bapak Sukram dumugi ulang tahun tayambar warsa dumateng kang putranipun Wahyu Pratama ingkang kaping 11. Niki kanthi menika ing ari kadang menika wonten Wira Sorowati Skwarawan ingkang hibur panjenengan sami niki menika panjenenganipun Mbak Angel, Mbak Anggi, Mbak Desi, Mbak Waria iki. Mugi-mugi para bapak ibu, para tamu undangan kakung Sumarmo Putri ingkang sami rawuh kanthi mardu mardikaning penggalih kanthi hanikmati wontenipun panglipur saking Dharma Budaya wonten ing ari kalih menika mugi saged panglipur dumateng panjenengan sami wonten ing siang kala wau sami tansah makarya ing dalu punika saged kaipur sehingga menggaing badan menawi kraos sayah kanthi campursari Dharma Budaya saged ngipur sehingga sayah menika saged ical kantun sehat bagas waras. Niki para bapak kakung Semar Putri wonten rekan menika kaparingaken pinangka pambuka saking kanca-kanca Dharma Budaya memanik nggih ingkang dipun sekar dening Genduk Ayu Angel kalian Mbak Anggi.
Kanthi menika paring tetembangan ingkang kalih teman-teman sami ingkang dipun jekar panjenengan Mbak Desi kalian Mbak Waria. Iki juga ini bareng mana ya? Iki mang berdua. Iya berdua lagi. All. Iki moga paring tembangan apa menika saking kanca-kanca Dharma Budaya hibur ingkang nganggo kalih persembahan tetembangan terus pundi sampun siaga inggih monggo oh inggih diparingi lewong nggih kalian Mbak Mariam kalian Mbak Desi menika Mbak Desi Mbak Ria oh Mbak Desi nggih monggo Sesarengan Dharma Budaya. Godo ati rinten siang dalu kinur benci mereka ngundang rasa tumete sing kalbu lirikmu nyanyi segoro bisa luluhke hatimu suwe nggonku ngerteni limulena tikae toja Adyatyo ati sawiji senajan apa tak lakoni Ngapunten Mas niki suarane entek erak Sabtu ben dikoreto brek suratmu ada dosi sianku tresnaku bakal kinowo mati asik-asik sesarengan Dharma Budaya.